أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذكر الاسم إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون. ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون. أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون. وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون. وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله. اللهم ارزقنا علما وارزقنا فهما واجعلنا من الصالحين. اللهم اصنع لنا رزقنا واهدنا الى ما هو سعادتنا واجعلنا من لا الهنا يا الله للمتقين اماما. اللهم علم بين العروس وبين العروس. اللهم علم بين يا الله وبين زوجتك واجعل بينهما مودة ورحمة وبارك لهما واجعل في قلب محبة إليه يا الله يا رب العالمين. اللهم وسع لنا أرزاقنا واهدنا إلى ما هو السعادة في الدنيا والأخرى واسقنا رزقا مغيثا واجعلنا من أحبار الدين. اللهم أنقذنا بالزرع وأنقذنا من الضرع واجعل يا الله حسنا حسنا في التشعة في الدسوات غالبا يا إلهنا على حسن يا الله وجدنا على حسن والسلام. اللهم بسرك وبسر يا الله وبسر على القرآن وبسر على ذي جلالك يا الله اجعلنا يا إلهنا من الصالحين واجعلنا من المتقين واشف مرضانا واشفنا اشفاء لا اشفاء الا اشفاء اشفاء لا يغادر سقما ولا الما. اللهم احينا مسلمين وتوفنا مؤمنين واجعلنا في زمره اهل التقوى واهل الرضا واهل الغنى والقناعه. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وفضلك عن من سواك يا الهنا اهلنا يا الهنا يا الله أهلا الصالحين يا الله موفقين أهلا يا الله متحابين ومتواجدين بينهم ربنا هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة رب العالمين. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه. الله أعلم حيث يجعل لسانته سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون. وذروا ظاهر الإثم وباطنه لن تنجل سراء لهر تسوه وباطنه لن فاتن تسوه. تكسي معصيات في السر والمعصيات في العلانية ولي تنجل يا قويا اتركوا ظاهر الإثم وباطنه علانيته جنجلي تسو وسره لان اراكتا تسو تسو جوبا تسو نفنجلو اكو تنجل. والإثم اتاي تسو تيلا تتباكن الزنا يكو زنا مش لو انا ساي
duniawi ya bakal ngibone. Zina iku kawit-kawitan zaman apa jahi, jahiliyah gede. Langko ya bakal ketok. Jadi kila zina, jadi zina ini jadi pokok. Nah, zina itu nek ketok. Mana nek ketok itu wong sing terang, terangan. Iku jenenge zahirul. Lah sing gak ketok jenenge batinal apa? Lah iku cek zahir se ora ketok iku kuwe supaya napa? Mau ilang. Lah wong gedhe-gedhe ini sak ngalam dunya. Ora kuat ngempet zina iku wong larat. Ora iku unen-unen ya. Unen takok. Mana wong Arab itu saiki tapi sing barat kadang gua papat gua lima bu kuat wong Arab kutap-kutapan mulai sampai wong Arab itu kuat rabi lima sepuluh ini Allah subhanahu wa ta'ala bisa dunia digawe mulai harus bertafsir kuat berkali anna zina iku ma'siyatul Arab. Karena Arab la ngempet nesu. Jadi orang ana nesu koyo nesu Arab. Ustaz. Iku Allah gawe. Lah kok tak kok ya gini nabi-nabi kok diseleh ning Arab. Iku sing ngono kersane Allah. Mana orang ana wong wiridan ning Arab. Mana kapan nih gue Mekah kok bersalam yang lanting-lanting kabeh. Iku Allah gawe. Cuma takokno iku. Wis ngono kersane Allah. Ya Allah ya Rabbi kowe nang Thailand. Wis ning gone napa ami? Amerika iku wong Arab edan-edan. Wat ismi wa batina. Lah ulama iku ya ngono sampean delok, ndindi ulama. Iku sing kakra ning gone wong sing gone wong nakal-nakal. Kaya saran, dia ku nakal-nakal. Wis ngono, ya Allah gaya cuma takono. Cuma takono kate ngono, iki Allah gawe piye? Dadi mulane kabeh iku aja sampe kowe ngarani kowe barane Gusti Allah, kono barane setan. Sing gawe setan yo Gusti Allah, sing gawe manusa yo Gusti Allah. Lah setengah saking kekuasaane Allah, iki ayat diturunno delok ta saiki. Elek-elekin barang iku zina. Lah mongko ora kuat-kuate ngempet wong sak ngalam dunia iku wong Arab. Paham ya iya. Jadi kuwi yo wis iki wis ulane sosok maca Rabbina billahi rabba wa bil islam dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasul. Lah nek wong Arab gede sithik istiwaya. Sithik istiwaya. Lah wong Jawa pakar sopan ngempet. Neng oleh sampai kuat ngempet sampai poso terus terusan sampai kuru dijajah tolong aku saya ketahui. Wadaru zahiran ismi wabatinahu. Iku ya orang kena umpanin Quran kaya wong ngakas siapa no. Jadi semuruh nih Quran kata iso kaya ini. Jadi Quran itu orang peduli. Sopo ayo ngisi Quran kaya wong sak ngalam. Dunia. Jadi zahiran ismi yang zahiran dosa. Wabatina hurbani az-zina fissirri wal'ala niyati. Wakila kul masyiyah. Ini kel ya. Ini kel artinya ulama ngono. Jadi ulama nafsiri ini zahiran ismi wabatina. Mergo wong Arab itu dosanya zina. Gak kuat. Orang kuat. Iku ngono aku ra. Mulane kapan perangan banjara endi sing ape dipek. Ku zaman Islam yo. Kapan perang menang, kapan wong ayu ya dipek sing menang. Aja mau anakno iki ya. Wis ngono. Lah iso ngono iku Allah. Yo nek takok iki mulane tafsir ngono ya iki aja jalanan terus.
Jadi lamane ulama ikut digawe dening Allah Subhanahu wa taala macam-macam. Wis penasaran ulama iku apa sing akeh dudu wong Arab. Mulane sampe wong Arab hasud. Imam Sibawa iku dudu Arab, akhire kawan metu. Bareng ngarang kitab gak lan metu. Imam Bukhari bareng ngarang kitab Bukhari, api-api kitab sak ngalam dunia gak wani napa metu. Sampai kuburannya celimen-celimen. Iku Allah gak iba ya. Kok iso ngono iki? Aku mau takon. Mulane kan dina iki ngendika ana istilah hadis, "Lau kana al-iman fi suraya." Lamun iman iku ning gone suraya, lar tabaa wa rafa'a ilaihi faris. Wong ahli faris padha mlayu ning suraya, iso munggah. Sapa rupane ulama-ulama Abdul Aswad Abdul Ili murid Imam Sayyidina Ali karramallahu wajah. Imam Sibawa murid Imam Khalid. Orang Arab pinter nahu jenenge Khalid. Bareng ditompo karo Imam Sibawa ngilmu ne Khalid kasek kentekan. Iku saking pintere wong Paris ya. Ono wong kiai ahli fikih bareng ditompo Imam Abi Hanifah kentekan sampai awal ahli siat Imam Abi Hanifah iku wong Paris. Wong napa ora iso cara Arab nek pintere ra ka? Ora. Amane Allah ngendika nang Al-Qur'anul Karim, kowe nek wis dadi wong Islam iku kabeh dulur, aja mandeng Arab, aja mandeng liyane. Dawuh Allah Subhanahu wa taala, "Inna akramakum 'indallahi atqakum." Ya kowe nek takok api-api aku wong kureh. Napa wong Quraisy ngene gunungan ngene iki sing hati-hati kowe. Nggih. Hati-hati. Wali Hasan ibn Thabit radhiyallahu taala anhu. Iku Sayyidina Hasan bin Thabit. Iku roh sing musuhi Kanjeng Nabi kok wong Quraisy kabeh. Lah Kanjeng Nabi iku delalah jemen nek ana wong tukang nyinyir ngerek-ngerekmu musuhi. Kanjeng Nabi ku yuhibbu. Jemen ana wong tukang nyinyir. Nyinyir nyindir-nyindir musai. Waktu kalau cara saya ini ahli siir, ahli nopo, ahli nopo si siir penyair, sing penyair ngeritik ning nopo musai kan ini nanti gemen. Saya Hasan bin Thabit ini ngomong aku pintar dari karuan. Ini kan si Nabi eleng san, kue aku dua eleng lho san ya. Lu eleng sepunti kan si Nabi, mana? Mana aku? Tukul. Inna Quraisyan akaribu. Wong Quraisy iku familiku. Kowe nek kadang ngelek-ngelek kena mangan aku ya gelo. Aku gelo. Boten kan Nabi badhe kula atur sing sae. Iku ae nek ketentok digelati karo wong Quraisy. Hasan akhire muta mergo kuwat. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Gimana mana? Wah ini orang kudu hati-hati nih gini. Gini aku siala kata yang jahe ngono, kata yang dikain blundet. Wah ini ada orang aku ngomong kadang kok blundet ngotong lagi kiai kumbatin kan tuh kiai lintu. Ya Allah saya kemeh blundet. Wadaru zahiral ismi. Wadaru lan tinggal sila kata zahiral ismi yang zahiri dosa. Apa rupanya dosa ini? Az-zina. Lianna al-Arab la yaqdiruna wa la yastati'una ora iso kuasa. Mergane nek mergo anak Arab yuhibbuna nisa. Ora ana wong demen kaya wong iso kaya wong Arab. Sampai bojone 10, sampai bojone 5, napa li 15. Saman dulu sampai saiki sampai ila yaumil iya. Wong Jawa kuat ngempet, bojo sitok wong Arab gak kuat. Kok ngono ya sik kowe? Kesane Allah ana urip wa anta turik wallahu yaf'alu ma yurid. Wadarulan tinggal sirah zahiral ismi. Ini Quran. Quran itu tidak peduli orang Gusti Allah. Oh, diturun lagi kan gue orang Islam. Jadi, la yakunu al-Quran lil Arab, wa la yakunu al-Quran lil ghairil Arab. Wa innama al-Quran lil muslimin. Wadarulan tinggal sirah utruku, tinggal sirah kabeh. Yang bilang. Haji Nabi Sengono itu bilang-bilang. Bila balik tak ada.
Mana kasih Nabi ku? Ya Allah, ya Rabbi, si kutus Muhammadun basyarun la kalba syari bal huwa kal yakuti bay nalaya. Lu ada orang Arab dua anak wedok. Anak wedok dua anak kok dianggap putu? Itu surah orang Arab disini. Gak watak Arab ini. Lu orang Arab kapan putu sama anak wedok? Itu duduk putu. Moga kanjeng Nabi Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, ya jadal Hasan wal Husain. Ya jadal Hasan apa? Wal Husain. Itu pantangan kalau ngarap sirian gede. Tapi dia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabiyun ba'atha Allah subhanahu wa ta'ala rahmatan lil alamin. Wa nabiyul alamin. Nabi ini usah ngalam apa? Dunia. Mana orang dalam Quran kue payah kue tak ada ni. Mana kue tak tak takon orang no tak ada benda tak ambilnya. Kecuba Gusti Kanjeng. Sausi Gusti Kanjeng Nabi orang ni tak ada benda. Kecuba anak turune Kanjeng. Bisa usah. Bakat ego iki. Wes, wes kasih. Mana orang no wali gede-gede kecuba turune Kanjeng. Wallah gaya-gaya. Saya Abdul Ghadir Jilani, yo turune Kanjeng Nabi. Yeah. Syekh sapa mawon sing gede-gede sing diarani al-muqarrabin iku kabeh rek lampet meh sing akeh zurriyati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam imma min al-Hasan wa imma min al-Husain iku kaya mengkon ya campur wale uang iku campur iku apik ya Kanjeng Nabi ku ngarap nek mbah-mbah iki ku harap iku sing marani. Bergosong kau Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim kawin kalian wong Mesir. Kok Nabi nopo Ismail? Namun kok Ismail ni negara Mekah. Jadi ni Mekah ni cucu Arab. Turun temurun sampai tok Kanjeng Nabi. Yang Kanjeng Nabi turunan ni kau iki kadang kalian Arab. Jadi yo ketam, ketam. Ketampuran apa gak kuat hebat sitok iki tak kandhani. Mulane Allah Taala ngendika wa daru zahiral ismi wa batin. Sijaro sira kabeh zahiral ismi ing zahire dosa wa batin. Lan batine dosa. Gila az-zina iki sing akeh. Apa zina? Zina iki. Iki tinggal sing tenan. Wakilah kul masyiat. Kalau sing kondo mesti ulama ya nomor loro iki ya anggere masyiat ne ulama sing akeh ngarani sing dikarepaken zahiral ismi rupane azzi azzi. Wa daru zahiral ismi lan tinggal sira zahiral ismi ing zahire dosa. Lah zahire dosa iku apa? Yaiku dosa sing zahir. Zahir apa ning lakuran? Ono sing ulama ono sing ya. Kuwi delok wae ono dina ora ono aturane ya. Ono sing diundina ning lakuran. Lah nek sing lakuran iki jenenge napa, Bro? Zahir. Wis ngeteng, umpamane jenenge tukang apa dodol ya. Wa batinahu lan batine sing ora ning lakuran. Ono ngono lek tafsir. Sampai saiki yo mlaku loro Qur'ane yo loro, eh? Ya saya kini negoro-negoro pun atas yang arah nek kulon ini buat zina kok mbak apa? Tumpan jajan saya kaya kan ya ya itu nek negara Indonesia aja luwong nek bisa negara Turki ya jadi mau saya tahu ini Turki aku harus tahu ini Turki ya nek bisa negara Yunani nek bisa negara apa mbak? Barat itu nek kue ini pelacuran orang haram mergo tuku. Lu ngono iku wong Islam wis akeh sing duwe etiket ngono iku. Mergo ora tau ngaji, jajan. Ora cilik gak tau ngaji sekolah terus jajan. Ora tau roh penger. Blas ilmu napa aku. Iki bali ning kene dikai ke istimewa wa daru zahiral ismi wa batin. Lan kok bali endonya kiamat ya ning kene. Sepiro Pak R rusak dunia zaman jahiliyah iki nek wis membudaya iki kok
Maka pun zaman jahiliah kerana orang kasi ni. Ya. Zaman jahiliah. Kau balik ni mungkin. Mulanya Allah subhanahu wa ta'ala gawe syariat. Syariat ingkang utama yaitu nikah. Syariat utama nikah. Urung ana wong diwajibno salat. Urung ana diwajibno apa-apa. Iku nikah sih. Rupanya nikahu adam ma'an apa? Hawa. Nikah adam sertanya no hawa. Mulanya syariat yang lumintut nikah. Kita akan dari. Iki amanat Allah subhanahu wa ta'ala. Mulanya jenis si'ir. Ala inna hubzal ma'i khubusu turabihi. Kama anna khubzal qawmi khubusul manatih. Eleng-eleng kue. Ala-ala banyu. Iku mergo lebuni. Banyu itu suci. Nanging kena lebu najis. Jadi banyu itu apa nak? Lamu ane saiki ngilmu sing gedhe diarani segoro. Segoro gak iso napa najis. Ati apik diarani ati sing segoro. Sama nangan-nangan ya. Dadi liyane segoro gak ana. Dadi kowe takok ibarate ati apik. Ati bening, ati sing segoro. Wong Jawa iso muni, mbok nduwe ati sing segoro kowe to. Ya segoro. Ayo iki mereka di baju yang orang kena dinadis no. Itu mau segera ada batang babi mau jemek-jemek nah yang kena ngurungin baju gak bisa kena nempel mana setengah ulama ngarani tanganmu orang kena no, orang nadis senajan nempel loh ini mereka ning baju no poset jadi Allah subhanahu wa ta'ala lah saat ini apa ini nikah. Iki ndodudus apik. Ora ana apik kaya nikah. Kok sampai jadi elek? Iku yo mergo sangka nikah. Lah nek wis ora ngerti halal haram kaya ning barat, wong tumbas kok yai. Ning barat iku ora wong kafir, kok wong Islam sing gak ngerti kaya Nixon kok apa kok Nixon kaya napa iku? Kok sing tukang tinju iku sapa iku? Apa? Mbok gak ngerti aku. Iku kenapa enggak saya? Ya, Dilah Malik Abdul Aziz, ora sang siraja mulane ambruk. Iku Allah Subhanahu wa taala, niku wis wa zaru zahiral ism. Lamun Nabi Adam kawin. Ya kawin Nabi Adam dikawinna Allah di dunia suci. Disekseni kalian malaikat Mikael urusan dunia. Disekseni malaikat Israfil urusan akhirat. Malaikat urusan akhirat juga Israfil. Malaikat urusan dunia itu apa Mikael? Mulai kena rabi ya dunia ya akhirat. Aja kok golek kira-kira rabi pikir aja. Nek iso golek rabi, iso nomor sugih. Mulai nganggo apa Mikael. Tapi kowe rabi aja kok terus gak ibadah. Mulane sedine Nabi Adam Isra. Niku diatur kabeh. Lah mulane Nabi Adam bingung. Lah iya, lah aku iki rabi wae kok diseseni malaikat Mikael. Mongko Mikael iku Mikael urusan apa? Dunia iku pun bingung kira-kira aku iki ning swarga apa ning dunia. Dibayar ning dunia mergo sing jadi seseni malaikat apa? Mikael. Lunge iki ngerti wong barat. Wong bangsa kula. Mulane presiden Soviet sing akhir dingene Mikael. Neng ora sido makmur mergo dikai Gorbachev. Mikael napa? Gorbachev. Lha. Sudah Quran iku lengkap kaya ngene, ya nek cita siri lho. Nek wacane mung mantuk-mantuk tok ngono wae. Wadaru zahiral ismi wa batinahu. Tinggal iki sira ing lahire dosa, senajan ing pelajaran tambarakne. Wa batinahu lan batin sing ora ketok. Mergo ana sing ora ketok, kanthi kok ora bojo diapani bojone. Lho iku ae zina iku. Eh? Wis bar nikah, bar nikah dipegat, bar nikah dicampuri wae. Niku lak ambek padha niku wae. Iki sing ngene wae tinahu. Iki Allah. Innal ladzina yaksibuna al-ithma sayajzauna bima kanu yaqtarifun. Innal ladzina sunu'aka yaksibuna kang padha nglakoni wong al-isma ing dosa, saizauna iku bakal diwasung akeh fil akhirah bima kanu yaqtarifun
sebab oleh ana akeh iku padha nglakoni kabeh. Ana sing nabi ngono. Zina iku ana sing jengleh, ana sing ora jengleh. Iki kabeh pengibadan. Lha wong Arab gak zina kaya iki. Lha wong Arab iku ana sing jenenge wong sing mulya-mulya. Iku jenenge apa? Fatina. Ya? Ana sing wong biasa jenenge zina. Dadi maknane ana maknane ulama oleh ngasi wadaru zahiral ismi wa batinahu. Wong gedhe ora kena zina. Mergo zina wong gedhe jenenge zin apa? Sin. Zina ne wong cilik jenenge apa lah? Lahir. Mergo ketok wong cilik iku. Wong ketok ya ning warung wae ketok jeglek ning gone napa? Pasar. Ora usah apa-apa, warung sing cilik ra kene Depok ngoten mawon nggih. Lu wong gede-gede iku yo marung ning brukut ora ketok. Numpak motor rok ora ana rok. Itu karo wong cilik ndeprok ning ngarepe pasar kasar. Ambek mangan ngeses-ngeses. Bar iku ge ketok mergo ngeses-ngeses pedesen bar mangan sate, he. Allah. Jadi Allah Subhanahu wa taala iki dikatakan zahiral izmi ana sing zahiral izmi maknane ning pasuran. Wa batinahu ning kampungan. Ana zahiral izmi maknane wong cilik-cilik. Ana wa batinahu wong gede-gede. Iku tafsir ulama kaya mengkono. Leh, limana al-ulama yufassiruna kene kok ditafsiri saiki alif muazzina li anna al-arab iku asaddu an-nasi tughan izzina banget gede nih kita akan dan inna alladzina kasibuna mulane engko akhire ayat iku dibalekno ning gone akhir engko ditutup ayat apa jenenge dewe Allah subhanahu wa taala kok ditutup وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا فِي كُلِّ قَرْيَةٍ أَكَابِرَ مُجْرِمِينَ kaya mengkono aku jajakno kula karya ing sekabane karya tak jajakno akabira mujrimina gede-gede ini wong sing dosa wong gede sing dosa rupanya sapa al-arab mergulia ini mergulia anak arab iku utama-utama ini wong sak ngalam dunia dari kanji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inna allaha hattawa min bani adama al-arab Allah subhanahu wa ta'ala gawe wong sak ngalam dunia sing dipilih wong arab orang-orang supaya wong arab mergulia ini mergulia anna arab fihim ambiya arab itu bilang-bilang nabi jadi dia ini arab kan nabi ya fahtara min al-arab di Quraisha wong sak Quraisy wong sak arab sing dipilih wong Quraisy wah Tara Quraisyan Bani Hashim. Wong Quraisy itu sing dipilih Bani Hashim. Wah tara min Bani Hashim ana. Bani Hashim sing dipilih aku iki. Aku iki api-apine wong Bani Hashim fa ana khiyarun min al-khiyar. La Allah Subhanahu wa taala idza arada syai'an hayya asbaba. Gusti Allah nek kersa apa-apa mesti kaya sebab sik, nyari sebab. Sebab itu dikali. Nah saya ini menyak itu ini orang Arab. Sugi-sugi orang Arab. Orang ngok kaya ngono. Tapi orang butuh Arab saya. Paham itu ya. Orang Arab itu parah ini endi-endi saja. Ini Amerika, ini Australia, ini Thailand, ini daerah-daerah. Sing panggonan turis-turis. Itu sing akeh, sing ngebegin apa orang Arab. Jajah. Mulanya, itu panggonan dosa. Kaya ngono Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi yo salah sama apa ya yo kersane Allah. Kowe kok mayoi, nah nerangno kene. Nggih to nggih. Nek engke mayoi gak kene, mergo sing gawe abang ijo kabeh iku ora ana kejaba namung Allah Subhanahu wa taala. Kowe nek pancen mau poyoi, gak eling nek iku gawenane Allah, mesti kualat. Wa dharu zahiral ismi wa batinahu. Wadarulan tinggal sira kabeh zahiral ismi. Nah saiki yo wis waya ngene yo saiki iki kabeh lawan sampean yo to nggih ya. Ora iso oleh sak ora iso sak pireng yo sak puluhan. Ge iso sak puluhan yo sak jin
titan. Ya iso tenan ya tak dilakan kowe ya. Lho nek iso nglakoni agama muga-muga diparingi ahli jannah Allahumma amin. Wadharu zahiral ismi lan tinggal sira ing lahire dosa wa batinahu lan batine dosa. Innal ladzina yaktibuna al-ithma sunu akeh kang padha luru padha nglakoni wong akeh ing dosa sajizauna iku bakal diwales wong akeh. Sajizauna fil akhirah bima kanu yaktifun sebab oleh ana akeh iku padha gawe dosa wong akeh ya kasibuna ya talipun nglakoni wong akeh kasibuna. Wala takulu mimma lam yuzkar smullah lan aja mangan sira kabeh dibaleni meneh mergo ana hubungan wong zina iku hubungane karo mangan kabeh kok ya kowe nek mangan apik lakoni maksiat iku mergo panganan mulane wong kapan wis kafir sing tenang sing wis wani tenang mesti golek jaran sing kaya padha ya kaya babi itu mesti asu wamaila dalek iki kos wamaila dalek iki lama nangan-nangan niku ya iki niku iku Allah gak kaya ngono jadi mulane kok maca Quran jangan-jangan kok iso kaya ngono. Wala takulu lan aja mangan sira kabeh mimma saing barang. Ucap ismullah. Alaihi ingat. Sembelih. Sing nyembelih wong es. Lah zikir ning Allah iku manane aja sampe kowe. Aja sampe kowe. Panganan-panganan sing ora disembelih wong sing nyebut asmane Allah Rabbul Rahman. Namane sunate diwaca kapan man sembelih bismillahirrahmanirrahim. Iki cara mazhab Syafi'i. Upamane ora diwaca, lho zikir iku loro. Ana zikir kekuatan. Ana zikir kenyataan. Listrik itu orang mau sekata itu nyatanya bisa ada geni ini apa betul ini mau jelas metu geni ini pajak kalau pakai ya podo jajal ada listrik mau sekata mau demak ya kontak orang mau sekata ya kontak jajal ini jangan ngandel paham apa betul itu contohnya jadi cara mazhab apa jadi kapan mau Islam, iku wis iso maca bismillahirrahmanirrahim. Jadi kowe nyembelih sik mau waca sik gak. Nang wis ana listrike magnete. Wis ana napa? Listrik daya kekuatan. Lah sing apik ya diwaca wong listrik iku kudu disekatel. Paham pun ya iki nggih. Iki mazhab Syafi'i. Lan liyane bazar sami wong kahanan ilmi malam yuzkar ismullah. Jadi nek ora diwacana bismillah ya ora halal. Nek wong Islam mung wis ana. Sing ndi sing ora diwacana bismillah ora halal. Lah sing enak sing ora sama banding enak kabeh iki kena anu sapi ya penak anu kono ya penak. Lah aku sapi ya anu sapi. Jumlah sik mudin sing maca bismillah sik gak. Mari wong ya. Wala takulu lan aja mangan sira kabeh. Mimma saing barang lam yuzkar kang ora disebut ismullah ya. Sembelan sing ora disebut ismullah. Lah nek ora disembelih tambah. Kaya wingi diterang loh. Mulko wong Arab iku senengane ning gone barang sing mati karepe dhewe. Mergo nek mati disembelih iku dipateni wong. Lah nek mati karepe dhewe dipateni Gusti Allah. Lewang karo manusia itu masih gak bandingane. Mana kapan ono hewan kok mati karo pedewek royoan. Paham itu ya? Walau tak iku melan jika ini mah. Walau tak kululan ojo mangan sila kabeh.
Ojo mangan mimma sing barang lam yuzkarismullah alaih. Kang ora disebut asmane Allah alaihi ing ngatasé kene simak. Maknane piye bi anata kan yen mati. Mati karepe dhewe iku aja mung karuan ora sembelih, ora diasmani Allah. A'udzu bi khawtasmillah iya si hewan alas mizeri ing ngatasi asmani liyane Allah. Jadi nyebut asmani nopo bra wa illa lamut ora ora kaya mengkono tafsir famadza bahaul muslim mongko utai barang kang beri ing masuk Islam walam yusam milan orang ani muslim fi ing dalam dapu amdan jarak awnif wa halal halal asal sebelum mutik wis halal. Cek mau tak bismillah cek. Warai. Mereka. Mereka kena. Mereka mau jadi kuis ahli. Mau tak apa? Bismillah. Karena ada orang kafir mau tak bismillah. Tak diganya. Orang orang ahli. Qalahu Ibnu Abbas. Ngendika ingin tahu siapa Ibnu Abbas. Sing Ibnu Abbas. Tocok tafsirik. Wa alaihi al-imamus. Jadi kalau mazhab Hanafi buat kudu diwacana apa bis? Ini cara mazhab apa? Hanafi. Apa ora gelem maca bismillah amuk jarak. Kok wala takulu mimma lam yuzkarismullah alaihi. Ije ora terima iku wa inna usmuni akal al akun mafis kondisi fasek ay kurujun metu an maya ilu. Mulanya kapan orang bismillah atau mazhab Hanafi? Haram bisa. Senajan sing jumlah mutin. Mulanya lah, cara mazhab Syafi'i iku luwih wae. Mergo sing dinggo wong sak ngalam dunya. Wong ku ngono. Iku wong Islam iku didono nek rumah. Surayane mazhab iku kalah karo lakon iku. Lah nek wis dadi lakone wong gak ana ulama ngopeni. Ya iku sing apik ngono. Ya. Lakone wong sak alam dunya. Iki wis diwatakno bismillah tak gak. Cek mazhab Syafi'i, cek mazhab napa? Hanafi. Lah kan nek mutakono cara mazhab nek Hanafi nek ora diwatakno bismillah haram. Nek diwatakno bismillah lagi halal. Nek cara mazhab Syafi'i asal sing nyembelih wong Islam ya wis salah. Wong wis maca bismillah. Lho nek kok nyembelih ora maca dia nek jek wis di kontak maca apa bismillah. Dene iku ora ora cekrek nang ngono ae. Lah ya iki, iki cara mazhab napa? Syafi'i. Lah sing dinggo sak alam donya iki kabeh mazhab napa? Lah apa sing dinggo mazhab hambar. Gale. Wong tahlil. Jangan mazhab Syafi'i gak ada tahlil. Orang mung tahlil wong wis mati, mung tahlil ora barang lah. Ya. Udah aja wong wis mati. Ira ing kota'a amal. Lan nek karo mazhab Ahmad bin Hanbal ditahlil. Sing sak dunya ditahlil kok malah sing sengkep wong sing mazhab napa? Syafi'i lho ra aneh. Begini, tunggal fitrah. Pesan kita kan Dani ya. Fitrah itu cara mazhab Syafi'i ku dibilang uang papat paling sisi. Fitrah yang sisi. Neng cara mazhab Hanafi penak kita benar si cara uang kesuwan di sini sini malah. Lepas ya. Begini orang alam dunia orang no sing papat iku dibenong papat malah kiai ini segelok fitrah mesti. Allah, jadi subhanallah subhanahu wa ta'ala itu gawe kalau gini ya, aturannya. Jadi mana itu ada, kan ngelakon itu ada. Tapi pun gini, ngontak pun itu ada, ya. Jadi ngelakon itu ada, tahlil, itu cara mazhab Ahmad bin Hanbal. Ngelane kapan tahlil, orang usah dicungan. Cara mazhab Syafi'i itu dicungan, ya Allahumma ausil. Sama abama tarakna wa halalna wa kabdarna wa sabbahna. Ya Allah, sama juga aki gandaran ini kita mandi. Kok orang itu? Dungan ini cuma pakai mandi. Lekor. Atau remaja pihani Syafi'i. Orang.
وهل رزق الفاتحة إلى أخي النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم وأرواح الأنبياء والأولياء والعلماء على النية الصالحة الفاتحة من واحد بالقف وش من دور نياتي ورأو سرد إلى أخوكي فاني من دور من كيف عالم دنيا قوم من دور نظر نبو في حنافية إلى روح النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح الأنبياء يقوم من أكبر كيف كان يتعقى دور نظر يا لما iki cara mazhab napa iki nek liyane jane ora suwo ora usah nek meruhi pokoke mok niat metu saiku sembelian ya ngono sembelian iku nek cara liyane mazhab tadi iku bismillahirrahmanirrahim lha nek dia nek cara mazhab saiki asal wong Islam mergo dhekne wis disekak ora usah disekakel wong wis ana listrik. Paham ya pun ya? Jadi kapan nyebelah peng satu Hawaii. Paham ya pun ya? Lekoro masa beli ane mergo wala ta'kulu mimma lam yallahi alaihi wa innahu lafis. Tak bisa ngalam dunia gak ono wong mazhab senajan ora kami katek nyelidiki. Iya, iya. Mau lem nyebelah mesti ngaku bismillah atau rong. Ya? Tahu sih. Iku duduk fitrah aja di sisi ya sana fitrah aja besar dari mulai saat itu fitrah rukun rukun itu jengene metu sangkan apa fit wa inna syayatina layukun sunit rabbira syaitan iku layukuna iku yang tipa dongri du syaitan ila awliya ihim maring rabbira kekasih syaitan rupani al-kufar liu jadi rukun supaya madoni sepok ong akain siroka devi tahlilil mesah ing dalem ngalalakan basah wa in ator jenuhu lamun toat siroka beh ing wong akeh fihi ing dalem tahlilil mesah innakum la musyikun kue jadi wong musyik mulai ke janut karo wong kafir ya bergaul kene nyokong ken neng ojo sampe kue anut lego kue nek tansah anut ning wong sing ora agamane Islam ora iso kue mati kejubun tapi ingat tadi keku berkoda Allah Ta'ala wa in ato'atumu innakum la musyriku maka panas di barang sarang ya itu sirian. Mulane kiai-kiai ya kok ngalane iku sirian. Sing nglakoni darurat. Ya kaya iki mari ya. Wong kok nglakoni ngono daru darurat. Iku dhewe bapak ya. Ya ngono iku kula mazhab bapak. Ora usah kate ngalane bang barang wis ae mak mek ngono wae empo darurat. Eh. Ya ya, kuwi nek ngalane gede mulanya setengah saya ngalamati kiamat ono kiai dosan ini luwe gede timbang pemakdang berkos sing kiai ini ngalal no neng orang tau mekdang lah sing wong mekdang orang ngalal no berkos jorurat orang nong sing utang tapi pun ya ini sama nangan-nangan ini karena jadi bapak kau ikurin di zaman akhir ya kudu seti kenapa setiti ya setiti sing hati-hati kau ya coba nguram ngaram nontek wa inna syaitinan sunni bira-bira syaitan layukuna iku yakti pada apa jenis layukuna iku yakti pada apa ila awliyaihim li ingga ghairihi wes liane Abu Jahal ana sing kandha Abu Jahal liane menu lah awan nama
جعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون. wong maitan iku batang mergo kabeh wong kabeh tegese pot mati bae bengi sah yen ana mung sing ing mantil uta amga sayyidina Abu Abbas ya neng kali niku mbah ngelempari kanjeng Nabi seletong Allah kaya seletong jika jika hamilah senengane napa mangan wale sampai dadi uwek mergo dekne senengane napa mangan padha kuat lha bujalo kurang ajar tem apa sih luri napa bisa beti ku sayidina napa abu napa ja jening sayidina napa napa abu jahal gak mani barokan ya mergo jaduke kalah e kok iki ne napa neng kok abu jahal iku apa? Lu tidak mengkono itu diterima dening Allah. Diterima Allah itu ulung mesti nali kau Islam. Kafir iku. Lu apa? Allah pasti kau Islam. Mati ke jodoh nak tapi agama Islam. What? Nah, Allah melbu agama nopo. Kesentian oh sing ngerti kesentian kaya abu mergo abu jahali pengen mateni kanjeng Nabi mateni kanjeng Nabi kanjeng Nabi di mata ini meneng wae mono mata mukai mujizat sampai terus ya wala Allah subhanahu wa ta'ala iku nazalat di Abu Jahal ya begitu macam halakha samin ala akramu kallal insa fa abana inna ila ya allazi yanha abdan idza shalla iku kali nabi kadza walla alam ya'lam bi anna allaha yara kallal illam yantahi la bin nazia
bon bon nan mou. Lu wut perko roh macan kok maitan maitan fa uripna isun ing mam diluda rupa wa lanjaten isun lak ing nur ya nas ya atem nas ya tabassaru ni wa iman ka guru ma ni wa utai tepo telah man wa fil zulumati ingga kaya abu laisa bi kharij minha wa tu minna wis muk kae aku tak zuyina kaya oleh si pas-pasi lelumin al-iman zuyina sirin apa makanu yak malun barangka ono akaya kodong lakon kabe minal kufri sang kufur wal ma'asi lan biro-biro napa jadi wong itu digawe wong kok kabe iku kapan ranu kabe jadi ada kepenan wong angkap jadi ada kepenan ono penting kok tambah suke paham ini eh tambah suke tak paham di kot ngap belau di jat baru ngap eh ini Allah ya aku ya gelan delok ning klenteng kocok-kocokan iki. Zaman aku biyen ae ya gak tau. Kadzalika zuyyina lil kafirina zuyyina asfasni lil kafirina apa makanu ya. Iki dudono wong iku kapan apik, kapan ngakoni ora maksiat, tambah rezekine iku akeh. Kapan harus gini malah nopo su ono pengelak harus gini tambah ape harus gini tambah nopo en itu banyak untuk jadi uang jadi wakadalika wakadalika zina lil mu'minina nama kanu mana mentas songkok kemenangan perno bentumpet sak balane wong Bani Israel nyabrang ana ing napa turisai turisena bar ning turisena ana wong dagang kapan bar nyembah untung. Mana muni karena Nabi Musa. Ya Musa ja'allana ilahan kama lahum alia. Kula sama jajakan berahola ngoten lho. Iku tiang-tiang kapan bar mek-mek berahola. Kola. Jadi sini nih golek lari, lari. Iku ngapa Allah? Dia ono ilah yaumil. Iya. Kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha wa ma yamkuruna illa bi anfusihim wa ma yashurun wa kadzalika kayamkunu kama ja'alna fi saqi Makkah kajajin akabiroha ing gede-gede ni yung al-Makkah ja'anna fi kulli qarya
dadakaken ingsun ing dalam saben-saben desa, saben-saben negara akabira mujrimina. Dadakno akabira ing wong sing gedhe-gedhe. Dadakno mujrimina ing dosa-dosane karya. Jadi sing dosa iku sing gedhe, tambah dosane gedhe. Lane dunia iki ngalamat kiamat nang saiki urung Nabi Isa wae durung gitu nggih. Nek marek-marek iki lagi latihan. Latihan apa? Latihan iki latihan. Sing gede iku sing maksiat. Cilik mu cilik. Paling kok nyolong apa titik. Nggih napa? Sing gede nyolong ora titik. Piranti iki ana sambungan karo dunia. Dunia iku nek wis kiamat iku sing gedhe tambah dinane gedhe. Kowe takok sing paling gedhe balik nek perdinaan iku ning wong kiamat. Mergo gedhe-gedhe iki wong sak ngalam dunia iku wong kiamat. Kan iku gedhe. Balik padha balik napa jahi? Di marah kang wazara wazaru zahiral ismi wa batin. Kowe takok ya ngono biyen sing gedhe zinane iku maknane wong Arab. Sing luwe gedhe tambah zinane ora ketok. Mergo jenenge gak duwe selir cilik. Selir ora ketok. Non. Non. Wis bisa. Selir ana menawa jenenge ana apa jeli, ana apa? Wakadhalika lan kowe mung jalna aku dadekno fi kulli qaryatin ing dalem saben-saben qarya dadekno akabira ing wong sing gedhe-gedhe dadekno mujrimina ing pira-pira dosa-dosane qarya liyan kurungnya apa wae para iko kene dosa iki lae wong anake bae-bae ngono apa meneh anakku iki aturan. Wakadhalika anqana ja'alna jajana izun fi kulli qaryatin akabir mujrimiha ing gedhe-gedhe dosane disedhika ngarani iman. Bangang sa iman. Ana yen guru mono-mono wong kafir sing paling angel Islame wong Bani Hasyim Bani Muthalib Bani Abdi Jamsin Bani Naufal. Bani Abdi Jamsin Bani napa? Naufal. Bareng wong papat. Anak turun papat. Jadi mbae Kanjeng Nabi niku Hasyim. Hasyim iku duwe dulur papat, Hasyim. Ya Al-Muttalib. Naufal lan Abdi Jamsin. Nah, Bani Hasyim, Bani Muttalib jadi gigi. Bani Abdi Jamsin, Bani Naufal jadi apa sih? Dulur, dulur papat. Nangin blok loro-loro. Saya bisa rukum. Dan? Mungkin saya rukum. Ya? Yang kau mesot, angel kate. Mongka jeneng Nabi sing bela Bani Hasyim. Oleh bela mau ora kok krana Israile mergo krana napa dulu? Dulure iku ngarep. Tapi papat-papat aneh. Dik Allah gawe. Lah sing gawe kerusakan ya papat. Bareng wong papat turun papat iki mlebu Islam. Wong sak Arab Islam kabeh. Wakadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira napa mujrimina wama yamkuruna. Maksudte yamkuru supaya kebujuk wong akeh tinggal qaryah maknane ketipu mergo unen-unen wong anake kono wae ngono apa meneh ah iku ngono aturan. Disaji anil iman
Ya yang Bani Hasyim, Bani Muttalib aja yang merangi. Yang musuh ikan di Nabi ku Bani Hasyim, Bani Muttalib, Bani Abdi Syamsin, Bani Nau, moh kabeh. Mulanya ada perang Badar yang mimpin Abu Jahal. Abu Jahal min Bani Hasyim. Wama yang kuruna. Lah, dunia itu gak bisa. Nek gak ada sebab dia perkara dunia sini. Mulai baklan. Ya, mau tak terang. Jenis saya jina Hamzah. Mau sampai kaya lo itu. Mereka petuk. Abu Jahal itu kelemparin apa? Kelepang yang kanji Nabi. Ya Sayyidina Hamzah Allah. Terus mureng-mureng. Apa di keprok? Dulur. Jadi diajar nganjen apa? Nganjen jemparin. Meneng wae wong kalah sini. Jaduke yo kalah. Tuane yo. Tunggu. Gak terima apa macam ini kanji Nabi. Anggir petuk kanji Nabi. Rumah sana kanji Nabi ku matan. Ini ke Allah subhanahu wa ta'ala. Ini soko Bani Hasyim. Ya sing Islam ono Bani Hasyim, ono Bani Abu Bakar. Sohabatnya kanji Nabi ono Abu Bakar. Ini Abu Bakar sing penting. Mergo sohabatiku nek cara ahli sunnah wal jamaah sing dadi nama Abu Bakar. Mereka yang dinas di Quran Ilqala Nisa Khidihi la tahzan Inna Allah La Islam itu sama keluarga. Lihat wai anggil keluarga Islam berapa lagi. Ini apa apa sih? Nah mulanya saya ini sahabat papa itu keluarga ini kan dinas. Ya Abu Bakar mertua ini kan dinas. Kurang sing tua, ya bukan. Islam yang luwih apa di? Sayyidina Umar. Ya, bareng roh. Sayyidina Utsman. Sayyidina Umar, mertuane kanjeng. Sayyidina Utsman, mantu. Mantu itu luwih ngisor timbang mertua. Sayyidina Utsman ini mantu. Ya Sayyidina Utsman mantu neng pengkindu. Ego Sayyidina Umi Kalsum. Kali Sayyidina apa Rukai? Ya. Sayyidina Umar bareng roh Sayyidina Utsman. Dan aku ini mertuan di sana. Abu Bakar karuan. Mana Sayyidina Umar kawin karo putranya Sayyidina Ali. Yaitu Zainab. Zainab niku putrane Sayyidah Fatimah. Jadi dikawin karo Sayyidina Umar. Mulane Umar lu utama mergo ya mantune ya mer. Ya mantu. Mertuane mergo Sayyidah Hafsah dikawin karo Sayyidina Kanjeng Nabi. Mantu mergo Zainab binti Ali binti Fatimah dikawin karo Kanjeng Sayyidina. Ora ana wong kaya Sayyidina Umar. Mergo dhewe nebus dus. Mergo bojone loro-loro kabeh. Paham ben iki? Ora mande. Nek ora dadi rabi sing tetese Kanjeng. Mulai Sayyidina Umar iku oleh seneng karo Kanjeng Nabi. Gak kalen-kalen aku. Ya kalen. Kalen karo mantune apa? Putrane Sayyidina. Jadi apa lagi Sayyidina Ali? Tunduk ibu Ustaz kalau Ali bergabar itu. Jadi asalnya dua anak dikawin kalau kajian Nabi. Akhirnya jadi tunduk Ali bergabar. Ali mantune kajian Nabi. Lah mantune kajian Nabi Sayyidina Umar. Kawin kalau putranya Sayyidina Ali. Kalau Sayyidina apa Pak? Bodoh. Jadi orang-orang yang mantune yang bertuane. Kalau Sayyidina Umar. Bareng Sayyidina Utsman kawin karo napa? Kaputrane Kanjeng Nabi sampe double ping pindho. Sayyidina Ali kawin sing pisan to karo Fatimah. Nanging diwasiati Sri Ali. Asline Ali ku seneng ali wae, mung padha wong Arab. Nang nalika kawin karo Sayyidah Fatimah, iku gak wani kawin. Mergo wedi karo Kanjeng
Baru Fatimah mati diwasiati Fatimah. Akhirnya ya, wan aku mati, kalau tu kalian biarkan punanku, aku itu dia anak angkat. Rupanya siapa? Yaitu Usama. Usama itu orang yang sudah menikah di Nabi. Usama ini keputusannya apa Zainab. Akhirnya, la Zainab itu garwane Abul As. Abul As itu wong Bani Abdisan. Sayyidina Ali dipaksa kalau Sayyidah Fatimah, aku nak mati. Ya Ali, gue kalian karo Usama. Ya apa? Usama. Usama ini punaanku, sampai anak. Anak ini Abul As. Paling lagi ya. Akhirnya Sayyidina Ali kaya jangan Usama, kalah nih kaya. Jadi Sayyidina Ali jadi mantu nikah di Nabi, mantu, mantu, karo mantu no popu, putu. Iku kaya kono. Jadi ini sahabat papat lengkap. Lalu ono wong anti sahabat papat, ora klebu ahli sunnah no po. Abu Bakr radhiyallahu anhu, Umar radhiyallahu anhu, Utsman radhiyallahu anhu, Ali radhiyallahu anhu. Lah wong sing iki fanatik zaman jahiliyah, mergo ora cocok karo Abdi Samsin. Abdi Samsin iku mergo musae, ha? Musae napa? Sing Sayyidina Ali gak. Dadi ana wong kok ngaku Sayyidina Ali, mergo gedeng karo Abdi Samsin, mergo iku keliru, mergo Sayyidina Ali mantune Abul As. Abul As bin Umayyah. Umayyah apa jenenge bin apa Abdisam. Jadi kan Nabi yo kawin saka Bani Abdisam bin Sayyidina Ali yo kawin tapi Abdi napa Syam. Sam sedikit duduk no Islam iku kee ora suku-suku kabeh wong es itu kayak nama Allah Subhanahu wa taala. Ngale, sing ngerti kowe riwayat. Wama yang kuruna lan ora padha maika kabeh ilat yang kusin. Ain kan dua perawat di akal di antara wabala hukum pon to bayane kune si wong iku wabala wabal makri malih wa ma isuruna ora ono sebab dilalek lan mukuno wama yang kuruna illa bi an kusin. Wala مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق بكلهم ما لم يحتلم قط طه مطلقا أبدا وما تفأب أصلا في مدى الزمان مولا يا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق بكل ذي من توب فلم تهرب وما وقع ذبابات أبدا في جسمه الحسن مولا يا صلي وسلم حبيبك خير الخلق قلبي وقلبه لم ينام والعين قد نعست ولا يرى ظله ولا يرى إثر بول منه في علني مولا يا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق بقلبهم كتفاه قد علتا قوما إذا جلسوا عند الولادات
في سيف يا ذا بمخفاتني مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلمي هذه الخصائص فاخفضها تكن آمينا من شر نار وسور راقب ومن ميحاني مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم إنا نسألك يا الله يا الله يا الله توفقنا بوسعة الأرض وحسن الأخلاق وحسن النفاق، واجعلنا يا إلهنا يا الله من أهل الرضا ومن أهل الغنى ومن أهل القناعة، ولا تجعلنا يا إلهنا يا الله من أهل التدابر والشقاق والنفاق. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين.